Mulai kang suwan. Rupa layar. Mulai kang suwan. Pengen mati sebabnya apa ya? Jalane ki murid panjenengan Udayana kok piye? Udayana tumindak apa? Oh, kula enak turu kemulan abane ati lho kok malah kula diberke aja dikeloni piye jare kula diodol. Udayana iki tumindak kono. Nggih. Arep prawoso kowe. Nggih kene. Wis kakon ta urung iki? Nggih dereng. Ala wong urung kok iso. Kakon ngono ya. Lho pisan kok gambar tadi ketinto. Lho kula niki bojo lho nggih. Bojo lho jeneng wong arep tumindak sing nang karo wong liya. Sing pisan durung kelakon baleni lha nek nuju sampean lunga mboten teng omah, kula diberke dikeloni dilipet niku. Ya aku terus kudu piye? Mulai kados Udayana ngoten niku nggih ditukani kok nggih. Ya mau. Iki kesanipun kapok. Enggak. Kowe tamu lah ya, Jo. Kakak, permayana. Iya lah nih. Lho ngamuk ning ngoten. Lah carane ngamuk iki Ngamuk niku nggih suarane sing bulan. suarane sebuan. Ale malah kerik. Kerik. Nggih. Mripate. Agel. Ngono. Sing buanter ya. Nggih. Ben wedi ya nih. Nggih. Ayo gelis, tukani. Udayana. Kowe tamu lah ya. Lali carane ngamuk iki. Diajar. Kan kapok. Bocah kok sok tangan. Ajar. Bocah wis tak ajar nih. Bocah wis tak ajar. Wis tak ajar kamu. Sampai niku pripun? Saya nyumput ki Udayana lho sing sampean kagem ijo itu malah mangke tantra. Iya pilihnya. Kene penjara. Cobi penjara mundur desa. Jadi sing tak kuwopluki, sing tak sadu iki mang kowe. Nggih, kowe tenan? Lho. Tenan? Nggih. Loro. Nggih loro. Ya syukur. Ya ini penjara menika lho nggih. Kok kula iki perwira. Kok dua iki kula. Lah kok kayu ki Udayana dipun tunggung. Minggat kalian antep ing rades nikan. Mergo dijemberi. Jemberi. Lah kowe piye macetanka? Kira-kira cocok karo bojoku ta? Kula condong sangat jalanan menawi Udayana boten singkiraken saking Kanasipan badhe ngorek-ngorek asma panjenengan. Oh, Kok kadengaren kowe karo bojoku kompak, Jo? non Kowe kok kadengaren karo bojoku kompak kowe? Ya. Ini Udayana kapeksa dina iki kowe kudu ninggalake padepokan Ragasliman. Mergo lamun to kowe ora ninggalake padepokan Ragasliman kowe bakal cilaka, Jo. Mergo dina iki padepokan Ragasliman iki lagi gatel, Jo. Nanging kok Ya, kula tasih betahaken piwulangan panjenengan. Rupaos dereng pono anggen puas kawruh. kowe ora usah kuwatir. Mergo tak ibaratake wong lelungan kowe wis duwe sanus sing akeh. Mergo ilmuku wis tak tumplak ing pengarepanmu. Ya, Jawi sakit bener. ya. Kula tasih pengen lagi sangat kalian panjenengan.
menawi tok ing mangkiripun kula nilaraken badhe padados kados pundi kawilujengan panjenengan Wis bab perkara kuwi kowe ora usah mikir mergo aku wis tuwa. Wis arep gonku mangan uyah. Nanging sadurunge kowe ninggalake padepokan Ranggasliman, kowe bakal tak wenehi donga slamet. Rapale mau cekak kok, Dong. kados Sadurunge kowe ninggalake padepokan Ranggasliman laku 3 jangkah napas. Rapal iki mau cakno. Becik ketitik Allah ketara ngono tok. kados menawi kados kula nyuwun pamit Kowe aja nangis, aja nek kowe nangis aku malah kudu nangis iku. cek ketitik Allah ketara Ora perkara kuwi ya Nyi. Aku iki kelingan. Nalika isih ana Udayana upama aku arep adus, Udayana sing godhoke banyu. Upama aku kesel, Udayana sing mijeti. Ampun kuwatir. Mangke kula sing ngurmati panjenengan. Ngono. Gantine Udayana. Nah, Guru Asinadus, Iya. kula godhoke banyu bulah-bulah. kok godhokno banyu terus piye? Kula gebyurno. Lah aku ora mbrondoli kaya piye. Maksude nggih dikutek banyu adem dicampur. Lho. Oh, Ngene ya Nyi. Ribet kayak ini. Sawise Udayana ninggalake padepokan Ranggasliman, dadaku sesek goroanku garing. Ya lajeng kersa panjenengan. Aku njaluk ngombe ae. Nyuwun nujukan. Ya Nyi. Nyuwun nujukan apa kayak ini? Itu degan klopo ijo iki lho Nyi ben seger Nyi. Yang rantes nggih. Ya. jenengan kuwi aneh-aneh. Kok aku ta. Lah timbang prasum senengane kawak-kawak. Jenengan niku iso-iso. Ya. Les diunjuk nggih. Iki sudah degan. Udah dekat apa ijo lanang panjenengan. Wah, seger ya Guru. Kowe gak njaluk. Ah, boten. Sithik ae. Boten iki kagem panjenengan. Les diunjuk kersanipun cepet. Bendang cepat. Nggih. Boten. Kula nek ngombe degan kelapa ijo niku malah ngelu. Masa ya? Iya, Cok. Boten. Watuk. Nah. Oh, diunjuk. Kok niku kagem panjenengan Guru. Tak ombene bendang cepat ya. Nggih. Monggo Mas diunjuk. Tak ombene bendang gelis. Nggih. Sakwise aku ngombe tutuk tekan klopo ijo dadar panas rasane tingkat. Panas. Wenehi opo kuwi mau ya? Parayana. Nanti kowe ngrasakno panas jajam. Yo, butuh tekan apa ijo iki mau tak carep obat tikus. Kok wis ngaco? Mergo aku wis bosen dadi bojomu. Lho, wong lanang wis tuwa, ora iso apa-apa.
mulane nganti ana kedadian kaya ngene iki sing salah dudu kowe. Sing salah dudu kowe. Nanging sing salah iki lho. Ngono aku ngalor melu ngalor. Ngidul melu ngidul. Mados kentekno sabuk. Arep tunggu malah mlungker. Ya, iki cetha lamun kok kowe iki salah sawijining menungso sing kejem menungso sing wis. Wong wedok sing kaya kowe iki ciri wacil kaya ginawa mati. Nganti jambul wanti wong perot mesti kowe isih lanangan. Mula kanthi kowe wong wedok kaya ngono kuwi diajar ora kapok. Kowe pengajar aku. Lho kowe wis tuwa, umur mbae 95. Arep ngajar aku sing umur 20 tahun lho kowe kuwi. Kowe iki aja nyawang tuane. Biyen nom kowe iki jeger tak kandhani. Sing percaya sapa kowe kok jeger? Kowe iki tatoku. Tato iki jeger. Ya bang, aku dia tato gak jeger lho. Ini kaya ngono. Ngono, iki tato gede. Kowe kepengin ngerti tandaku apa Akhir, akhir bisa. Wong ini kan apa iso. Hah? Akhir. Lho, nantang. Milih apa kok milih diri? Nantang kowe ini. Syukur, syukur Narayana. Gak carane ngene yo cepet tenan iki. Sedang mati kowe. Olah niki mangkel. Rong dino kok bonuse arisan kok aku terus. Apa? Aku ngerti apa sing tekan kaki. Nanti kowe terus karo koyo ngono mateni karo aku. Kowe kepengin pisah karo aku, kowe terus dadi rondo. Iya. Jur gampang kowe dipek bojo karo madetan. Iya, betul. Nanging ora nah. Orang ye. Rungokke sepataku karo kowe. Sepisan rondo, selawase tetep dadi rondo. Kowe madetan. Ibu, Bocah sing ora ngerti marang budene liya. Nalika biyen kowe iki tak temu ning pinggir dalan, awakmu kebak gudik. Kowe tak hormati saiki katon bagus nyianati karo aku. Mula kanthi kuwi aja tantra. Rungokke sepataku karo. Besok patimu saka tangane wanita sing tak tresnani, Mas. Orang mati. ora mati. Apa maneh sampe bongkok. Lah, Lara, sedang mati. Nyai, Apa? nyai kenara. Apa? Besok lamun to aku mati, arwahku moh cumondhok ana ing padepokan Radas Liman. Galah. Mergo aku isih aku salah sawijining guru dikhianati bojo lan murid. Besok lamun aku mati, arwahku bakal mabur Mabur ning ndi? piknik Mana? ning Gunung Kawi. Mula kanthi nyawa nek mabur piknik. rungokke tembungku sing pungkasan. Besok lamun tok ana wong lanang lan wong wadon ora mesti munggah ning Gunung Kawi. Kok tumindak selingkuh bakal cecak umure. Sedang mati. Wis mati. Sedang mati. Guru, wis mati. Wis. Sedang mati, oh gletak mati kok ngono. Aku bongkok. Ya, ya Ji abang bayi.
batang dasar dimusi. Sing baku goleki